Ya perlu jaran kok kuwi. Endi sih jaran? Pernane apa? Abang. Dia ono jaran abang. Luwe, apa tuh? Ya Allah, medeni wong temen sih. Magrib perlu jaran abang. Nih, jaran abang. Sebelah endi ono jaran abang. Lunga. Wis lunga. Aku belano. Ketok meneh. Bel. Kembang kuwi, Mbok. Iku ben. Kembang kuwi. Lembang. Nang jero wae yo. Go. Aisyah. Yo jalan. Ndelok jaran, apik apa ora jarane? Jarane apik apa ora? Api. Belum mau masuk teman-teman di luar kayak gini, ndak apa-apa lah ngancani. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bariki ngaji yo. Bariki ngaji yo. Gelem apa ora? Ngaji nang kene. Ngaji nang ngarepan. Sepi nang ngarepan. Nang kene bae. Engko ngaji sedilit yo. Jaran goyang iku, Mbok. Tuh, sebelahe wis ana sing selawatan, teman-teman. Padang bulan. Waalaikumsalam. Makan pakai apa? Pakai bumbu bulan. Sebelah endi sih jarane? Kowe kayu hutan. Kowe jaran dah baru. Hei, Ya. wedi nyo, Mbok. Temenane apa ora sih? Yo wis omongnya budek. Ngomongin budek. Temenan kok dulur. Mbok Sam niki cuk sering kau gitu loh. Percaya ndak percaya ya mungkin iya teman-teman. Cuma kita ndak bisa ngelihat. Sini tuh Mbak, ya mungkin. Wis alamnya wis dua alam yo. Kowe jaran kuwi, delok kowe. Kowe maju ngetan kan. Ora. Oh, Mbok, ditunggak ana sing numpaki apa ora jarane? Ana sing numpaki apa ora? No. Lanang apa wedok sing numpak jaran? Ya bedek dewek. Lah wong ora weruh kok rika sing weruh kok. Kowe jaran beras kowe. Ngematke rika apa ora jarane? Ngetan kuwi. Ngematke rika apa ora? Jarane weruh rika apa ora? Jarane yo ora perlu sampai mlaku kae ngetan. Kon mampir gelem apa ora? Ya kono kon mampir. Main bablas kok. Aku main bablas sih. Ono piro jarane? Oke kowe. Turu. Jaran Nyeroko itu. Iya, udah ben wis Mbok aku ning omah dhewe aja medeni. Tega riko Mbok. Ora ya. Gede apa ora? Weruh. Men lewat